Eko wilangan sewi jati lilungi doso wilangan sepuluh purwo araming kawitan Serat jatuh mupoyo projo sewu tanus doso santus tanpi sungaturaken kali Ingren kinaryo pambukaning kondo yoga buka murciting kawi Ing latri puniki nyondro hadeging Padranagung Kraton Ngastina Ya ing negara Gajah Maya Liman Bengawi ya kraton Guru Janggala marmane kraton Garba Wita kanggo kalpa dumugi Mancanegari pawartani yen to kraton Kastina panjang kunjung pasir wukir jinawe gemah rimah tata karta Duraharja werdine panjang dawa capane kunjung dhuwur bawane jembar jajane dhuwur kawekasane ya padhang obore dhuwur luruse pasir wukir pasir samudra wukir gunung tata rakiting praja mengeraken pagunungan ngananaken wana saha pategal ngiringaken pasabeyan lan kuwiat nyawunaken banler ing langkung ageng senajan kathah titah jawata kang sinungga marang Pertiwi kasungan ing ngakoso kathah para kawulanita tela sami anggana raras ingat jeneng wis kacarita ento Kraton Ngastina iku jinawi pasemone Allah terus kang sawati nganggur dadi mapan siti ketumpang warih apa kang dimancepaken bisa tuwuh ijo royo-royo jinawi kekawin tembung murah kang sawati niku merga saka kaprigelan para kawula ingkang sami apuntetani
bisa mandani murah bukulan mastra teges murah pangalan sandeng kemah lakne sudagar rayar polong kudo dagang gede dagang cilik tasalo minti saking monco negari dumugi kraton Ngastina hanglur seluruh pepindhaning tirta kang milet tanpa kendhat hari panyundra kathah para kawula kang samuju modho ana ing kanan mring kraton Ngastina sengaja pambukaning para kawula Papa Sudra Wulandara nanging satemah-temah parangaken swita marang agung ing kono napa bumi Magersari. Bumi Magersari ku nanggone nanging ora ana ngadul. Senajan babung satepak jembaring bumi bisa kinarep makmuring para kawula. Bisa kinarya tentreming para kawula yen kacandra. Kaya bisa nandur tepuk saloko kukus cindi ampo kencana. Kesan toto tentrem ayem-ayem saking ngathahing para kawula ketingal. Jejelap abu ceket tepung taritis papamiya tinlu ketinggal rumah basang tumpang taran sanggung blandar prandini tatan ono para kawula ing samya jejengkinan lan pasulayan antut runtut rukun ngangkat toto katentrem negari kartu katondo kathah para kawula kang samya ngingu Rajawaya sakliring Rajawaya candrani Maesa lungguh banyak ayam tutup indoran sampai nunggalani yang siang bangun pangunan nyekatnya mangsuh ono papaniro dewi-dewi datan ono kang ulatake orang kang cinen jangalantinan dan prandini datan ono para kawula ingin sami alok kelangan langkah ciciran sepilak ning Durjana racinani manunggaling kawulan Gusti manunggaling kawulan Gusti iku pinengga dadi saka guru negara kang agung Gus Kundang guru Monconegoro yen tukang ngasih gawan kliman wingi tepati-pati kalangring pawarta diwen kami berngungkul kraton bisa jungkel kapisnan Prabidara Serana Margolayu kathah para ratu naratu raja-raja ing sawetelu tanpa kala pribading Pancaka sampun kala wanci ngaturaken bukti waglondong ngarang peni-peni raja peni kuwi bakal dadi sodar widuri tata gelar atur pisungsung webatos kayu marang wayang taman kang ketinggal negara Ngastina sang tokoh bukan Prasara yaiku ambabati kawontenan kang rungkuh dedaman kawontenan kapeteng ingkang den kayuh amulyaning para kawula sak negara semanten candraning para kawula niku capot dosa maring apa dosa wilan 10 nomo dening kasih menang den ucap tolong agung jejuluk Prabu Duryudana yo Prabu Suyudana Prabu Murupati Prabu Gendari supaya Prabu terima mangsa dasar tujuh mengeraken para abdi bedhaya nenggih ucap datan kinggang sarikma pinarasasa warung agung sangin jeman nyukup pangarsa para patih Harya Sukuni Harya Suman Raden Triganapati suku jojo temen janggut ngapura jangan asmanilo bismanipun patih harus ngarpaken pandhita saking tanah Sabrang saking petapan Giri Kaca Pepawarap Begawan Durwacana mengkeraken Narendra Mangruk payaming para Kurawa jejuluk Prabu Baladewa Prabu Rama nangkaken lebeten sang tokoh Gandurma yo Resi Kumbayana mengkeraken nai dalem Ngastina Satya Toya Tilarkas Raden Kartamarma supramping para nangkaning praja mantri pati wedana Pnewu abdi Demang abdi Abdi Lurah abdi Jajanan abdi Magengen ingkang kabeh lamak-lamak saking istri Binaturata para abdi Gemblang ing masang kaya Jlogro Bratung Prabu Soto kang kayu ingkang sami ngambut kanggo sak jabaning Datu Loya pating jeneng pating jengling kowe bisa gawe asining pisuwangan wong agung sigra medal sabdi ingkang kinara tondo para abdi samyanata bendhe beri munya mangungkung ing gegana sinarengan song-song gelap kaboyong gas tinggil benat lotok mobiak lo cahya ing tatit aku pating lesir gono girpito gono maling binu gulai pito kencana candrani iya
Duat moko kapikantuk golek kencana serangan swara mriyem gurnat guna butuh kala teka munyo mangambal-ambal ngurmati masak dawa sanata ora pasiban ora balik-balik kono goro bonung parang parang pamuk saking wonten dari sandrane kaya gabah den inting tumpang dengkul pasibane kanca maju kanca dodok kanca jajari kanca maju kanca dodok kanca jajari dajone sak Oh
sasongko marunggurming puri makin tanpa lemas muping langit tepian sarwa nyosi oleh sekar sido ukian sang pano sanoto tuyutono
ngleng-ngleng katine kang hawan sapa Nikeng Astina Samantara Tegal Guru Naryo Yo Kresna lakune sering Prasurama mayangkan wacana dulur narata kapangya tegalwi kuri milu karya sangpo pati sangpo pati Lir Pita Binoro Cipto Semirating Bawono Langgeng Paman Roso Jenar Buya dados kejuting kali pegeniro maniru biji wonten ngarsa maniru Paman Roso Jenar nuwun ceklanmu kapung ditimbalan dalem anak Prabu ing sampur mentah mateng pun bobo nggih saderengipun pun bobo katimbalan wonten Ngabiyanto wonten Jawi gadhe raos kumarasan cinta kepareng kula bataken pindha kampengan salunggo tinanjer motor nalun-nalun katon ngondruk ngejut witir acara awor maras nanging sasampunipun katimbalan Ngabiyanto pinge manah pindha ciniram tirta wae swindu wangi siang go bilih pun bobo katimbalan marasowan wonten kalepatanipun pun bobo basan aturko seklimah lampah sejangkat badhe paring pidana dumateng pun bobo boten badhe suwala nggih kasubuk monggo dodo katigaso monggo jonggo jerepun bobo kisah wonten pengamanipun paduka anak Prabu nggih anak Prabu Suyudana Paman Roso Jenar wonten dawuh kelatu atur kejeron penampi kados pemangipun lari ingkang dereng akhir diwasa kula ibarataken ngetuak lintang luku sawat dalang manira kayu sagala-gala ing simo moya wonten simo tegel mangsa gogoripun piyambak bekenira manira biji wonten ngarsa manira ingkang putra ampun kepengin mundhut risa katibaran para nayakaning praja sumrapipun para kawula ing negari Ngastina menapa wonten ingkang kuwani nglirawaken pateng wajiban nglirawaken dumateng sesanggeman bebasan bladak irang sifat merong kampuh jingga mendandat Ratu Bawan kula aturi atur walaka dumateng ingkang putra badhe midhangetaken kanthi wijang satolo-toloan duh nggih anak Prabu sesembanipun pupuh wonten Macapada Prapting delahan yen to paduka anak Prabu mundhut risa dumateng pun bapa sedaya pranayaka sumrambahipun para kawula negari Ngastina boten wonten ingkang kuwani ngliraken dumateng kewajiban mrengkang dawuh dalem paduka Gusti Natawagung sedaya sayeng sae kapala malah kathah kawula dalem malih dadak marang Siti Sewu ngaturaken bulu bekti wah glondhong pangarengan kunjuk wonten ngarsa paduka anak Prabu
inggih anak Prabu Kurupati. Wah, Bapak wonten dawuh Prajenengan nyentuh para nayaing bojo surabaipun para kawula ing negari Ngastina. Kenging kinarya ruwang ngembat watang ngaputu ngejungkung goloro. Sapuranipun panggihan pujo pangasta ratakna dhateng para kawula ing negari Ngastina Bapak. Nuwun ngestaken dawuh kados pun bobo sampun sayugya timbalan dalem lan dawuh dalem paduka anak Prabu. Nggih mekaten kasket lenggah langkung rumiyin nuwun kados boten kirang prayogi nggih anak Prabu. Nyuwun pangapunten dhateng Sang Adya penemban ing nembe kiwa lenggah. Sasampun lenggah kanthi prayogi semene sawetawis kula ngaturaken pambagya wana-wana rawuh paduka Sang Adya penemban boten ing istinggil pinaturata negari Ngastina Bapak. Bawa langgeng sinungi datang awrat menampi pamusnipun anak Prabu Sakadalan pangisipros di para sesepuh ing negari Ngastina pun bapa prapta negari Ngastina manggih kawidadan nggih kepareng pun bapa Sukapuja studi kunjuk sandhaping pepodo wantu-wantu nggih anak Prabu kula cancang cewek mugi kita saged jejimbat sak lami-laminipun kula gesang wonten mercapada inggih kasuwiyan kasket salenggah langkung rumiyin nuwun kados boten kirang prayogi inggih anak Prabu. Nyuwun pangapunten dhateng pepunden kula Koko Prabu Baladewa ingkang nembe kewa lenggah ngantos randhat tanganipun ingkang raing acarane. Sedaya dereng kacawisan sinang bruntuk bareng ingkang raing ngaturaken pasegan para krami karo paduka pepunden kula Koko Prabu Baladewa Koko Prabu Mandura Yestuwun jagat Maniklojo Dewa. Kula pamitan kalih katedha kali umurda panganggo dalemnya Prabu sama mentah dhateng Krawapura. Yen toya Prabu menika kawes kadang kula werda ngatkanipun kula cancang jengpeni kumalah wonten ing junggut niku wonten ing pangkon. Rumsepa sajroning sarira ndaosaken rah daging kayuwanan nanging kasa wangsulipun. Kasa wangsulipun Yai Rangapura kawres kadang perda Yai Prabu. Jawanipun Yai Prabu kula petengan wonten Dedha kendra sami-sami nampi pamusnipun Yai Prabu Sakadalan winantu kaljanir sambi kula Yai kepareng Rangapura Sukapuja asta kunjuk sandhaping wantu-wantu katangipun Kakang Yai Prabu Duryudana kula janjan jepeni mugi dasaken caya nur cahya inggih kasihiyan Yai kasihiyan kasket calenggah langkung rumiyin Koko Prabu nuwun kados boten kirang prayogi Yai Prabu Duryudana pepunden kula Paman Durna kepareng ingkang putra ngaturaken pambagya palakrama babahan Paman Kumbayana ingkang putra ngaturaken pasegahan palakrami babahan Paman Durna kula ngaturaken pambagya Paman ngandel ora aku sedulure kaya wis turu ngono. Kakang Durna pripun Pate? Panjenengan sarena mboten. Lah sing ngendikan kok mung kendel mawon niki nembe ngitung bathi yang niku kula bakul rokok ngoten niku. Padhe kok nyambi bakul rokok barang ya ngapa? Nggih kesibukan nggih Pate, kesibukan ngoten. Dingendikane sinten Pate? Lho anak Prabu Duryudana. Terus pundi nggih anak Prabu Duryudana? Kula ngaturaken pambagya palakrama kandhek kudut manyar. Sariko tingna gama-gama kula halpo selalu gimbal. Allah. Loli. Menawi pamusnipun anak Prabu Duryudana Sakadalan pun bapa prapta wonten negari Ngastina manih kawidadan kebareng pun bapa Sukapuja studi kunjuk sandhaping pepodo wantu-wantu
kula pundi wastaka mugi tersaken jimat paripi kasenggian kecap lenggah langkung rumiyin terus pundi nggih kecap lenggah langkung rumiyin kados boten kerang prayogi nggih anak Prabu Duryudana Dimas Kartomarmo padha kanthi raja ngadhep ana ngarasanipun kakang Yai Kartomarmo nampi pestune Prabu ingkang rais pananggih kawidaten Pak ingkang rais ngaturaken sumeping pangkunjuk saneping peputra-wantu pepunden kula Koko Prabu Duryudana ya tatumpa Dimas prayoga nangga ngadhep ngestuaken dawuh Koko Prabu wangsul wontenipun sakadya penemben ingkang niki polega boten teges kula menika tampu nembe ripalenggan puniki kula panggihan dhateng Paduka sangat diperbaik kepareng kula badhe nyemrisa Paduka sangat diperbaik menika saking petapan pundi lan cinten ingkang dados sinambating wani bawana langgeng sungi datan awrakir boten kaliyan Paduka Prabu boten prisa kaliyan kula nembe puniki kula pepanggen dhateng Paduka Prabu Duryudana nggih kula menika pandhita saking tanah Sabrang mekaten pertapan kula ngestan pertapan Giri Kencana ingkang dados peparab kula pun begawan Durawacana mekaten buku mekaten nggih menapa kersa Paduka sangat diperbaik rawuh nagaring Astina sumangka pengawak bojo Andamarsasi kepareng pun Bapak badhe matur monggo Bapak awon sae ngresepat kula paring pangadikan dumateng kula menapa sedaripun sangat diperbaik lan kula semanten pun Bapak menika rasya para putra siswa kula bidal saking pertapan Giri Kencana amargi pun Bapak niku nampi gawe ping diku gawe ping dewe kula tampi bincang akhir tebinipun kula lan sedaya para putra siswa kula yen sampun dumugi timancinipun kundur wonten Kakang Pada utawi wonten ing jaman kelangengan badhe nampi papan pasuwargan nanging kedah nglampahi tapa ngrami lah anggen kula bidhas ing pertapan dumugi lat-latan negara Ngastina kula pepanggihan dumateng kadha kula Sinara Wedi inggih menika Adi Begawan Durna ngantos kula ragi sawetawis dangu dadi kula ing pertapan sekolah wanci dalu wanci tengah wengi Adi Begawan Durna niku matur dhateng pun Bapak yen to anak Prabu Duryudana menika nembe kemawon peteng jagatipun kados bangun kasamputing lebu lha gandeng pun Bapak menika nglampahi tapa ngrami mbok bring kepareng pun Bapak badhe suka pitulungan utawi caos pitulungan dhateng Paduka anak Prabu Duryudana menawa dados jarang peteng jagatipun katitik citraing wadana anak Prabu Duryudana menika gadah panjaka mbok bilih pun Bapak sagah caos pambiyantu pun Bapak badhe caos pambiyantu nggih wonten paribasan pun Bapak badhe caos padhang pepeteng ingin pun jagatipun wonten anak Prabu Duryudana wonten paribasan rikma kang bungkene saged pun Bapak tumut angudari nggih jumbuh mateng watak kula lan jumbuh dumateng anggen kula nglampahi tanah butuh nggih menika tapa ngrami raminipun Tri Condro mekaten nggih anak Prabu Duryudana matur sembah nuwun Bapak boten badhe lepat kula nembe kiwon peteng jagatipun larangaken satringipun kula badhe matur kula badhe nyemrisa menapa wedinipun tapa rami menika wedinipun suka pitungan dhateng sok sinten kemawon wonten paribasan suku paring song-song dhateng para titah ingkang udanan
suku paring tekel bateng kula titanjen trunyon merginipun seping pamrih rame ing gawe kandhep lekuduk manyar nggih anak Prabu Duryudana katibaran Bubuk Pandhita Tuna pun to nggih kula pitados mboten kangge penemben Durwacana menika nembe nedeng-nedeng priantos kula kene badhe mandi sabdanipun sampun siaga tata-tata badhe tos piyambantu dhateng Paduka Prabu. Kula sing ngendika menapa dipun kersaken anak Prabu Duryudana. Mekaten nggih anak Prabu Duryudana. Kepareng kula badhe matur Bapak. Ih, monggo nggih kasinggihan. Ari kula sepaten. Kula menika nampi dawing diwu. Dawing diwing kula tampi. Kula Jumnarendra wonten negari Ngastina. Badhe kiyat lenggahe dampar kencana dilaranipun pepunden kula Hyang Walasa lan pinjang akhir tebenipun kula badhe saged nurunaken Treng Narendra lan pinjang akhir tebenipun wonten dadosan perangaken perang Baratayuda kula sakadang kaparingan sasat mengsah mateng para Pandhawa nanging kula saged nampi nudaring Jawata Wahyu ing Lestana Wahyu ning Kanarendran utawi Wahyu Ratu. Upo yen pun saged ngiguhaken lajeng kados pundi caranipun kula saged kasembadan gayuh nudaring Jawata Wahyu ning Kanarendran. Mekaten Bapa Durawacana. Leng-leng ramyang ingkang driya derwang candra sumuking tias elil katuritan sumuking tias elil kabiataning Ram Driya manawung Driya Iwan Wiseso tan mono kang kuciwa raras tan mono kang kuciwa raras anak Prabu Duryudana ganti barat Upo Perben gandeng negari Ngastina menika wonten nujumipun Ngastina menika wonten penditanipun inggih menika Adi Begawan Dana saderengipun kula
matur kula aturi mundhut prisa dumateng kadang kula Sinarwedi Adi Begawan Dono sampun tonggih dipun pasaken kemawon dhateng Kakang Pemben Durwaca upaminipun Para Prabu mundhut prisa dumateng Pak Nibunil Paribaya lan Pak Nibunil Paribaya paring pangandikan paring syarat lan sarana kula kinten badhe gagah migal tanpa karya anggenipun badhe gayuh nugraning Jawata wahyuning ratu. Menika sampun sawangsu boten misang pindho kaping 3 sampun bola-bali. Pak Nibunil Paribaya menika ngeguhaken napa kemawon niku boten tau kok kasembadan. Luwih-luwih para Kurawa niku diulang Kakang Dono kabeh nol. Ngono kok ngaku guru. Pinter guru Diyana karo Kakang Dono. Karo seneng rabene pinter Diyana karo Dono. Nggih boten Kakang Dono. Depate pripun? Nek ngandika niku mesti ngati-ati ngoten. Lah kula kira ngatos-atos babagan menapa lan nggih pundi. Menika dipun presani Kyai kathah. Dipun presani Kyai kathah menika nyempyok jeneng kula. Ateges kula dadi pendhita ming mentong was ngomong ora nyatane. Lho niku sampun wonten buktine. Tapi sampeyan ngaku yen kula niku anak murid sampeyan pundi sing diulang panjenengan ora ana sing dadi. Nggih betul. Pandhawa ya murid kenang apa sing diulang Kurawa ora ana sing dadi, Pandhawa sing diulang kabeh do dadi. Tapi anteges panjenengan niku Kanjeng Astina niku dadi pendhita Banjinde Banjiladan. Nggih betul. Saben-saben pisuwanan sampeyan teka. Nggih mboten gelem duwite ora gelem karo gaweane. Nggih mboten Kakang Dono. Lah kok ketap-ketip sampeyan. Ampun isine sing kuwi pancen kula badhe ngelelek sampeyan kok sampeyan kok kating kae pancen rapi. Prantek kuno nyandang pendhita barang. Nggih mboten. Tapi dipun waspadake cobi dipun penggalih ngendi Kurawa sing dadi ngendi Kurawa sing mentes boten wonten ning nek pendho kabeh dadi saben-saben gayuh nugraning Dewa Wahyu mesti kasembadan. Ampun lele. Dek Pate pripun? Kula menika kenging dipun mestani guru nggih. Guru menika wajib digugu lan ditiru lha nggih. Kula casi prisa Dek Pate. Kula niku boten benten-bentenaken dumateng murid-murid kula Kurawa. Amargi Kurawa menika murid sing kula tresnani. Lair batos kula tresna dhateng anak-anak kula Kurawa. Nek pendho niku namung tata lair nanging batin-batin kula pengen batin njlomproki bateng para Pandhawa. Nggih mboten Dek Pate. Sampeyan kaliyan mboten. Jaman Werkudara kula dawuh supaya tau segara mergo murid sing temen, mergo bocah sing jujur, kuat lakune, gelem sinau, bukti nyatane oleh gawe ketemu karo guru sejati. Nggih mboten Dek Pate. Nggih mboten. Mergo do gatheke rukulane wong tuwa niku Pandhawa-Pandhawa niku. Nggih mboten. Kula larepke mlebu anas perentani pengen dipangan buta Pandhawane. Bukti nyatane oleh negara. Lho, niku kena nggo conto Dek Pate. Kena nggo conto. Sing jeneng ilmu niku kudu nganggo laku sing temen, luwih-luwih badhe nggih mboten kamunan kudu sing jujur, kudu sing temen, kudu gedhe priatine. Sing nggo conto Pandhawa nek Kurawa tapi wejang tiring-tiring niku nyekel bolpen nyandak kertas ditulisi dicateti wejangane wong tuwa niku Pandhawa. Lah nek Kurawa tapi nek Kurawa tapi kula kandhane ora masuk. Nggih mboten. Ana wong tuwa wejang tiring-tiring metinggal kesalat tapi nggih mboten Dek Pate. Nek takoni muni asik ngono jarene. Nggih. Lah terus sampeyan nipun weruh kula niku saking jono kula terus melu sisan.
malah melu sisan. Pun to piye? Monggo sing jenengane main iku dadi larangan negara niku sing jeneng main. Tapi pun to piye? Ana wong tumejak ngelmu kadhedan anurakan malah do minum-minuman keras tapi pun. Sesuk janji ngen kula engko kok do minuman keras awas lho. Kalau medun tenan dadi pendhita yakin niku. Niku depate. Pernah nggo contoh para Pandhawa niku. Nggih mboten. Cobi nek Kurawa niku tiru Pandhawa, kula itu badhe mateng ngelmune. Saged mancing wonten ing sanubari mboten. Angel kandhang-kandhane para Kurawa niku pancen angel. Angel tuturane tenan kene. Nggih, Kakang Dunung nggih. Ampun panjenengan ngune-uneke kula mboten. Kon semunake wong tuwa gelem duit ora gelem karo gaweane. Apa kuwi? Kene-kene nyawut gawe temene kok malah dunia meneh kaya ngono senane ora. Nggih mboten Pate. Kula ora ing kroyo tengah mriki niku wis cobi. Kula niku modale ora sithik cobi. Mobil digawa nang apa ngusung ya ora apa-apa cobi. Napa kula pamrih mboten? Yang itu kan bensin mawon sesuk-esuk. Padha wae. Monggo nggih kuwi pasar bateng. Kakang menemen Dora Wacana nggih. Terus pundi Bu? Kepareng pun bawa badhe matur nggih. Yen padha marang Prabu Duryudana badhe gayung Prabu Wahyu. Ratu. Mboten badhe dangu malih menika dewa badhe lunaku Wahyu ning Kanarendra. Gayuh Wahyu menika boten ingkang dipun sungguhenteng. Kedah sabar narima tawakal. Kedah kiyat nglampahi Talabrata. Kiyat nglampahi Kratos kudu kuat lakoni tapa. Menapa wontenipun tapa? Lah ra tenang to. Ing atase lan Gugum Binatara tapa kok ya ora prisa. Ing nami tapa menika kiranganipun Buga, kiranganipun Indra. Manteng panjenenganipun banten Gusti Kang Murbadawati. Kedah kiyat-kiyat waduh. Kamangka saklaminipun kula kesang dereng nate kula lampahi tapa. Lah menika wonipun. Mila Padha Prabu menika sampun kaloka sampun kondhang kratu nyuwun sewu niki. Kratu ingkang adigan adiku. Boten kaban tresna lasasih dumateng para kawula alit. Yen Padha Prabu sampun ngraosaken kaya ngapa to laku ning tapa. Kaya ngapa to kurang Buga. Menika saged ngraosaken para kawula dipun singkur mateng Buga. Saged ngraosaken mateng para kawula dipun singkur mateng sandang. Nggih menika ngrekasani para kawula nggih. Lan kuwasaken mateng anak Prabu kagungan tresna lasasih mateng para kawula alit. Menika awonipun anak Prabu. Nggih, mekaten Bu. Kula boten kiyat lampahi Talabrata. Sampun nggih dipun pasrahaken kagem penembang kemawon. Kepiye carane nggawe payu bisa kasembatan sing tanpa dadak nglakoni tapa ngaten. Kula mestakaken yen Padha Prabu nglakoni tapa boten badhe kiyat. Boten badhe nampi Wahyu ning Kanarendra. Monggo menika dipun gontho-gontho dipun ajab dumateng Padha Prabu Duryudana. Bapa wonten dawuh sampun sak menika kula pasrah bukan wonten Padha Sati Perben. Kados pundi caranipun kula saged nampi Wahyu. Yen kula saged nampi Wahyu ning Kanarendra. Kula badhe masrahaken garing Astina Sapratiga. Bawang langgeng suwidatan awat. Kula menika nglampahi tapa ngramingkir. Boten badhe ngajeng-ajeng kekocah Padha Prabu ingkang kula ajab. Ingkang kula jaga menika sampun paripurna tapa kula. Benjang ageng tembenipun kula dipun pukut jagat kula. Kula saged nampi papan pasuwargan ing langkung mulya tinimbang gesang kula percokodul. Nggih. Yen Padha Prabu ngersaken
wahyu kasebat tanpa dadak nglakoni talak bruta menika wonten syarat lan sarana menapa syarat lan saranipun bubuk kedah mawi kurban wujudipun manungsa kurban wujude manungsa mekaten nggih menika kawula dina sanes yen kedah kawula mesti mangke kula pados iki kawula sing kurang ajar nggih luwak kula patenane mawon kangge serana nggihipun gayuh mayu luwak kuwi sapa kawula mesti naminipun keling parabane luwak kok ing luwak dudu kawula mestina oh sanes kawula mestina dudu sinten bageng dinarya Banten sepisan pamomong wijiratu tanah Jawa Semar Bodo Moyo Kedah Pejah kaping kalipun pamajaning pandhung kasih Raden Arjuna Kedah Sirna Abulayu lah ingkang kaping tiganipun menika srana ngempukasan pengayoming Pandhawa Ratu Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna Kedah Pejah yen telu tunggal saged sampun ukut jakatipun pun bapa mestaken wahyu ning Kanarindran utawi wahyu ning ratu saged ngomong dhateng anak Prabu Duryudana mekaten nggih anak Prabu Kurwati tuko yaya sinipi kumetut patoning ladi jojo bangawi ingo winggis pinabuingmu katon Bramarkata yen kadulu pindha puspita ora kawari jagat dewa Bathara aku tekan kene nampa undangan supaya aku ngestreni pepanggihan ana ing negara Ngastina nanging kenang apa ana rembug sing koyo ngene kok Baladewa dinengke wae njur mangsa Baladewa pajake opo rumahsaku opo negara Ngastina pajake lempung kranjingan nyawa patut banget Yai Prabu Duryudana bakal gawe nugraing Jawata ning ratu yen kanggo sono priatin nganggo sono Talabrata bakal tak bantu sengaja munggah gunung sing dhuwur nyacat samudra sing jembar bakal tak bantu kepiye carane iso gawe nugraing Jawata ning ratu nanging ngersake Guh Pertika karo menungso saka tanah Sabrang sing jenenge Durwacana ngidulake lakon gawe wahyu ning kudu nganggo bebanten nganggo kurban siji Semar kudu mati ping pindhone Janaka tekane pati sing ping telu Kresna tekane pati arep becak mripate kupinge kru arep budhek kupinge mripate lho yen to Baladewa ku sedulure Kresna tuwa iki dudu pendhita ning penjajah krembak-krembut nganggo jubah kaya ngono kuwi jebul iki njajah jebul atimu iki kemarung mula do ngati-ati sing jeneng penjajah ora wae barep sing dirusak budaya sing jeneng penjajah ora wani barep anggone ngrusak liwat agama mula kudu sing ati-ati iki dudu penjajah wong kake bedhakan Durwacana aku rasutah ngayomi ana negara Ngastina aku bakal lunga saka negara Ngastina aku gelem bali ana negara Ngastina nanging yen Durwacana cilik minggat gede putar
Srakatan ding-dingan menika anak Prabu Baladewa paming para Kurawa lah kok meto-meto kasar anggone duweni atur menika sapa boten lokal kameneman amargi anak Prabu Baladewa menika sedulure tuwa Kresna kamangka kameneman Durwacana mau ngajeng ngucap rasani mateni Kresna Oyen karo Baladewa tunggal nyayahina kakak beradik ngeten. Dados Kresna menika yang matur kalih Baladewa punika kakak ngeten. Iki kados Dik Patih Sembuni ngaran kula kadang sampe kakak kadang muni ek bareng. Moko kerep muni ek kalih kakak. Lah kok ora ngomong karo aku, sampun kula juwadal sampeyan ora perasaan ngeten. Ora tanggap ing sasmita ngeten. Ya wis ora dadi apa. Upamane Baladewa iki tetep dadi pengayom. Tak ibaratake glugu ketusuk bantuyung. Arep kuat negarane ning ana mata pitaning para Pandhawa bakal dadi ringkih negara Ngastina tak anggap iki dadi mata pitaning para Pandhawa. Mata-mata ya. Mekaten Bapak. Mekaten nggih. Lajeng kados pundi gandeng wonten kawonten mekaten sampun sak menika kula aturaken mantep madhep lan marep lajeng sinten ing kepasan Mejai dumateng Koko Prabu Ndorowati Kakang Semar Badaraya kaliyan pun Arjuna cekapun bapa nggih sak menika kula aturi dawuh dumateng Yai Patih Sengkuni bidhalaken para Kurawa supados tut uri lampah kula anggen kula badhe Mejai Kresna Janaka lan Semar lan supados para Kurawa nututi dhumateng Prabu Baladewa yen dipema kanthi sae purun supados panunggal dhumateng para Kurawa nggih anak-anak kula-kula nanging yen dipema kanthi sae lha kok bergugung mutlak bondan dak ratu dah purun bondo tangane Baladewa babahan wonten dawuh kula trisyaga tata-tata bijalaken sedaya perwatan kula-kula nututi Koko Prabu Baladewa ngestawaken dah kebarang pun bawa minta pamit madhal pasilan bijalaken sedaya para yoga-yoga kula Kurawa ngatos-atos pun bapak nyuwun pamit nggih badhe angin baik batang putra siswa kula supados taus pambiyantu dhumateng sedya kula angin badhe Mejai Kresna Janaka lan Semar ngatos-atos ingkang putra pasrah bungwan dhumateng sanganti perben lan kula ndhiraken raharjaning lumaksana mugi tansah kasembadan ing sedya matur nuwun nggih bapak nyuwun pamit nggih madhal masilan badhe tuturi tindakipun Kang Panembahan Durwacana Bapak Durna ngatos-atos Dimas Kartomarmo Cumandung metu njaba direkno tindake paman semuni ngestaken dawuh Prabu bareng nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bayi niki sore wis purna sabda mata sabda Pandhita Ratu sabda pangucap Pandhita Tumaratus ngarani ento Pandhita nyabda datang wolawali yen to Narendra nika rata tiyang sanegari pindha tirta Kresna kang duwe ping gancang sita tan marang lumibeh mangsine
Esti manah aso kundur ngedaton jeluk saking dampati nampi gambaran gading inarebek para abdi bedaya sinang saking Mandrawa ketingal gumleyong kundurira Sri Nararata.